Iki nang arepku enek Bandung jam terakhir guys 7604. Lagi parkir dengan krunya itu Mas Mas Ruri driver. Wah, iki ana sing mlebu Nusantara Double Glass Semarang Patas Entai Kudus. Wow, macan. Apik juga itu. Leker iki. Semarang Entai Kudus. Mantap. Semarang. Lah iki Bandung jam terakhir sing setare seko Surabaya jam 1 bengi iki. Setare seko Bandung kok bengi iki jam 12. Silahkan dicoba. Iki mau aku wis entuk info seko Mas kondekture Mas Iwan, pendapatannya apik wis entuk 5 juta seko Surabaya tekan Jogja. Spesial padahal angkatan jam 1 ya. Angkatan jam 1 bengi seko Bungur Surabaya Jogja 5.300. Wow, macan. Ora iso dispeleke, Mas. Bandung. Divisi Bandung iki wah akeh apike. Ya pancen sok-sok sepi ning sak sepi-sepine sih mending. Timbangane kaya Cilacap kedua, kaya 70-30, 70-31 sing divisi Purwokerto Purbalingga kae sih tetep penak iki. Pendapatane ketok moto. Jos. Iki penampakan pantat busnya, guys. So. Tarife saka Jogja tekan Bandung 1.75, saka Surabaya tekan Jogja 1.45 nek langsung. Surabaya tekan Bandung nek ra kleru 3.10, nek ra kleru ya engko nek pengen pastinya tanya langsung ke kondekturnya. Tarifnya mesti sesuai. Jos. 7604. Wow. Set. Oke guys, mantap loh guys. Ini mau aku ketemu Iwan. Jadi mau kan Iwan turu tak anteni terus berta. Tak anteni ketemu tangi tak takon. Ini untuk piro? Sekolah Surabaya tekane Jogja. Ini kan saya kira Jogja. Ini mau start Surabaya kan jam 7 ini. Jogja ini untuk piro? Untuk 5.300.000. Sampai ya? Angkatannya jam 1 bengi loh sekolah Surabaya. Lebih Jogja itu untuk 5 juta. Divisi Bandung macam spesial loh. Kelas dunia tenang. Jadi ini parkir arah Bandung nang Jogja ini. Tadi jam 10 menuju 10, ini mau mulai parkir jam 10 kurang 10, jadi 20 menit parkir. Paling 5 menit meneh atau 10 menit meneh diangkat. Mantep. Angkatan jam 1 bengi ke Surabaya. Lebih Jogja wis 5 juta. Macam. Nusantara iki parkirnya sedikit banget dulu, rano 5 menit langsung berangkat meneh. Wow, macan. Nusantara double glass. Langsung budal meneh iki. Cepet banget. Tujuan Kudus via Semarang. Leker. Oi. Nah, nah iki 7603, supire Heru karo Ari arah Surabaya. Iki krese iki. Padha wae. Leker hor. Wah, iki mantap tenan. Iki mandore. Pak Ju weni. Entut. Entut. Rane klaksone yo. Wah. Boys. Iki sing arah Surabaya, iki lagi saka Bandung. Jadi mau bengi start ke Bandung iki jam 12 bengi. Saiki tekan Jogja arah Surabaya, iki mau pendapatane kurang dari 5 juta iki Bandung Jogja nih. Tapi nek sing iki spesial Surabaya jam 1 bengi mlebu Jogja iki mau ngantongi 5.300. Wow, macan. Berangkat guys, iki sing arah Surabaya. 7603 saka Bandung. Arah Surabaya budal dhisik. Lah barengi budale iki berarti shelter patase ra nek motor entek ora nek bisi neh. Nek patase iki ekane urung teko. Iki lho, shelter kosong kabeh kejaba iki. Amung siji sing ana shelter patas tujuan Bandung tok iki tok. Iki jame ya sok-sok mundur wong jam terakhir mburine ra nek neh. Lho, ra nek to? Ra nek bis. Los. Pasukan Bandung jam terakhir sapu jagat. Driver selalu muda, Bapak Mas Ruri. Mas Kohar. Rambut iki lho guys, dalam guys, kayak ombak segoro rambut. Rambutmu iso kaku ngene to, Mas? Dulu. Aduh, medeni tenan rambut e guys. Lincip, rambutnya lincip, Mas, neng Mas. Dulu.
Mantap, tinggal nunggu pemberangkatan ini guys. Oke, ditunggu. Durine landak. Eh iya bener. Eh landak ya, Pan. Aku tak mau berkata-kata. Bandung, tasnya Bandung. Oke, kangen Zen, Pak. Oke, menan dia kabare. Lah mbok yo kudune sing ngerti kowe kok aku. Sopo ya, Kak? Kanre. Kok di oke. Sopo ya? Oh iya, mungkin boleh asisten yo, Pak. Oke guys, iki kita wis arep budal bise Mas Iwan 7604 budal guys. Penumpangnya sing iki do leren. Penumpang iki mau nek parkir ngene leren menjobo. Udut-udut. Bise budal munggah neh. Iki mbuh poin piro mau? Aku soalnya orang enggak tak iki tok mau dadi mubang-mubang. Kiye budal iki. Hae. Wes, tasik Bandung, tasik Bandung. Mas Iwan bias biasane sleka-sleko ya, saiki tasik-tasik ya. Wih, ya. Biasane sleko Cilacap kok. Si rambut landak. Mas Iwan lagi ora bahagia lho iki lho. Tapi ora apa-apa. Wis entuk 5000 ora bahagia to, Wan, Wan. Anu. Anu. Anu ri, anu. Anu ri, anu ri. Rahasia, guys, rahasia perusahaan. Wan, Wan. Oh, rokok Wan, ngono to, Mbah? Ora tuku. Berangkat Bandung. Bali, Mbak. Orang peluru malam. Peluru malam. Kapten. Tato. Tuji ngolu, tuji songo walu. Hati-hati ya. Semangat. Sementing sehat. Sehat. Wis 5000. Dehidrasi. Wong ana kleyok dehidrasi lho. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wes. Jan full guyon tenan, leker. Iku berangkatane lur jam terakhir Bandung. Iki mau diundurke meneh dadi angkatane sekitar 10:30. Kayane Pak rambut geni ya. Wih, hati-hati ya, Mas. Bapak Mas Ruri. Laste Bandung. Kayak barengi Kapten Tato mundur, Bu. Masuk. Oke, wis rampung guys, patase Bandung entek. Tur mburine iki engko sore jam 3, oke. Saiki ndelok sing bumel. Sopo sing bumel iki sing lagi parkir? Nek jam semene ya 29 iki parkir iki. Dringkas mangkat iki. Bar iki mangkat, lah urung ngerti, soalnya jamnya dadak takon nek bumel iki dadak takon iki jam sopo? Iki jam sopo ngono kuwi lho. Ora apa-apa. Tetap semangat, oke. Ya, dadah.